warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Para alim, para ulama, para kiai, sedoyo ingkang kula hormati, Bapak Wakil Bupati, kula hormati, Pak Kapolres, kula hormati, Kadandim, kula hormati, sedoyo dunia. Orang hadirin wal hadirat, alhamdulillah kita panjenengan sedaya gadahi kegiatan bentuk kekuatan damel bangsa ingkang derek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ingkang derek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujudipun bangsa Indonesia ingkang dipun wastani Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dicara negara sing modele negara paling Islam ini negara Indonesia. Sebab napa? Sebab jumenengipun negara minangka manunggaling negeri-negeri ingkang saderengipun dipun jumenengaken kalihan para wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang nijil dhateng Pulau Jawa terutama umumipun dhateng Indonesia. Mula kathah akhir-akhir niki tiyang ingkang boten paham. Pikirannya negara ini mungkin negara liberal, negara bahkan orang singarani negeri topik itu sejata sipun yang kita berdua buat menentang saat dunia ini kok penduduk setunggalin negeri kok diarani rakyat itu betul neng saliannya tentang Indonesia dan itu nek tiang betul faham dikira rakyat itu dawuhipun PKI kali PKI itu sering biar kekuasaan ada di tangan rakyat betul ingkang nyebut rakyat itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh saben-saben sira itu pemimpin. Dan pemimpin itu saling bertanggung jawab antaranipun sing dipimpin kalian sing mimpin. Sing dipun wastani ingkang bertanggung jawab kalian sing mimpin langsing dipimpin niku cara dawuhipun Kanjeng Nabi nami dipun ra'iyah. Nah, ra'iyah niku sing akhire dipun damel kalian para sepuh
nyebat wong Indonesia ingkang saling bertanggung jawab dipun sebab rakyat. Sing akhirnya saat ini dikenal teng bahasa negara nami dipun rakyat. Jadi rakyat niku konsep ingkang dipun damel kalian Kanjeng Nabi. Itu boten bahasa, boten bahasa Inggris, boten bahasa Cina. Bahkan teng bahasa Arab niku boten patek dikenal. Tapi niku bahasa hadis ingkang langsung dipun sebataken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nah, wong Indonesia niku saged mundut kalimat ra'iyah ingkang dipun ulangaken kalian Kanjeng Nabi damel nyebat pendudukipun ingkang saling bertanggung jawab. Ra'iyah teng bahasa Indonesia dipun sebat rakyat. Hebat. Sak donya mboten enten sing sanggup. Ingkang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya ulama Indonesia. Mboten enten sing sanggup. Lah, ra'iyah niku menawi ngumpul. Ya, menawi ngumpul. Niku kudu ngrembug nasibipun sareng-sareng. Lah tiyang ingkang ngrembak nasibipun sareng-sareng para rakyat niku nek ngrembak nasibipun niku sebab didhawuhi kalian Allah dhateng Al-Qur'an wasyawirhum fil amr. Rembugen sing apik ing dalem perkara-perkara ingkang sira adep adem bilang ngerembuk perkara sing apik ini teng bahasa Al-Quran namini pun wasyawirhum lan musyawaraha si sira. Nah teng Indonesia itu sakit rembukane para ra'iyah itu namini pun musyawaroh arti ini pun apa? Itu bahasa ini pun Allah datang Al-Quran. Dan ini sampun musyawarah uang ini aja menang-menangan dewi uang ini lelenggahan kok musyawarah aja menang-menangan dewi tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillah itu do jembarakan siro kabeh lelunggaran siro kabeh fil majalis inggal lelungguhan siro kabeh siro kabeh. Lah mula lungguhe para musyawirin ing dalem musyawarah dipun sebat majelis. Jadi kita ke Indonesia. Lah kalimat ra'iyah, kalimat musyawarah, kalimat majelis. Ingkang musyawarah bahasa Al-Qur'an, ingkang majelis bahasa Al-Qur'an, ingkang ra'iyah dawuhipun Kanjeng Nabi. Lha niku ingkang dipun bakokaken dados lembaga tertinggi negara naminipun Majelis Permusyawaratan Rakyat. Utawa cara bahasa Indonesia Majelis Permusyawaratan Rakyat. Jadi niki nandhakaken bangsa niki bangsa ingkang dipun titipaken dhateng Kanjeng Nabi, dipun titipaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun napa? Kalimat ingkang dipun damel nandhakaken bilih para ulama niku derek-derek bahkan melu bangun bangsa Indonesia. Aja diikali ora ulama, cuman ulama niku nek teng Indonesia jenenge wis ora patek ulama. Nah itu ngarap ngoten tesik asyekh al-fadil al-karim al-alim al-allama sahibul fadilah was-sa'adah wal-karamah itu mereka berhubung teng mriki mlebet ulama niku namanya disebut cara mriki jenenge kiai. Kiai.
Enggak. Lah kiai niku poso mriki. Para ulama mboten metiti, begitu mlebu mriki ya wis aku anak-anak kiai. Sing kiai niku ya rumpun. Ora mung karo manungsa tok. Kale kebo ya rumpun jenenge kebo kiai Islam. Selamat. Enggak. Kali tombak ya rukun tombak kiai plek pleret. Mila wonten kebo kiai Slamet tombak kiai pleret, gamelan kiai Guntur Madu, wonten kiai Kompet. Wonten kiai Haji. Wonten kiai Semar. Lha kok saged ngoten niku biyen pripun critane niku. Kok yo ora teko niku yo metiti ngoten. Aku ulama, celukan ulama, celukan syekh. Kok trimo nang mriki diceluk ya. Ya iku ora menaku mau gabung kok kebo. Aku mau gabung tombak, aku mau gabung keris Kyai Sengkelat te mau lho ora. Wong biyen ya Allah, betapa hebatnya ulama biyen iso nyawiji nyampur kalian budayanipun bangsa Indo desa hebat e koyo ngoten. Boten merdeka aku celun ustaz kula. Wis kiai. Murite ngene ya nape diceluk santri padahal kudune telmidun muridun celuk santri pondok. Yang belajar kitab Weda yo santri, yang belajar kitab Tripitaka yo santri, santri mulak no nggih. Sampeyan no aja mbayangno kiai iki dudu bahasa Arab. Mula nek kiai nglumpuk ra iso dipun jamaaken dados kuyaha mboten saged. Anak kiai kok Gus terus gawagis dadi mboten saged. Luwet. Lho saged wonten niku. Sebab nopo wonten pengalaman tiang-tiang ingkang beto Islam dateng mriki niku gadah pengalaman pahit. Mula mboten nabraki bangsa, mboten nabraki negara ingkang wekdal niku dipun lebeti kalian para ulama. Ewa semanten bang negara menika gadah bangsa ageng ingkang naminipun Mojo Pahit. Bangsa ageng teng mriki. Dados para ulama dugi mriki niku mboten kok bangsa niki lagi bangsa ingkang elek ono mboten. Bangsa paling kuat di Asia namun pun negara Mojo Pahit. Dadi kita niku Islam mbeti wis negarane pun kiat-kiate. Mojo Pahit niku penakluk 2/3 dunia zaman semana. Negara sakdere ini pun namanya pun Singosari mampu menaklukkan dugi Madagaskar. Bahkan semenanjung Korea Selatan niku ditaklukkan kalian Singosari. Mula teng Korea Selatan niku enten danyang cara tiyang mriki niku. Danyang ingkang bubak alas niku lan danyang. Wong Jawa niku biyen ngarani Mbah Buyute kan danyang. Jadi basa Jawa niku panjen nek ngarani para sepuh niku wong sepuh niku dang tiyang. Mula tekan sakniki nek ana wong sepuh diarani eyang. Lha buntute tok nek dawane ngoten dang tiyang. Lah buntute niku eyang. Mula enten eyang kakung, eyang put. Kuwi jadi dang tiyang utawa eyang sing blesete dadi danyang. Lha mboten demit niku. Lha menungso sing tuwek basa Jawa Mbah Buyute wong Jawa niku arane dang tiyang. Nek Mbah Buyute wong Arab niku sing sepuh diarani Syaikhun, Syuyukh. Nek uwane akeh niku Saiban. Niku dadi nek ana Pak Saiban niku berarti Pak Uwan. Pak Saibani ngono uwan. Lha untuk tuwa-tuwa Jawa niku dang tiyang, anyang. Hari ini aku poros sepuh niku anak anak, jalo yang nak nopo poros niku jalo tutur, lah tuturan niku dang yang niku kudu dipun estoaken,
Nah, ngestokaken dawuh para dhamyang niku namanipun dawuh ingkang dipun pundi pundi. Mula sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mula para dhamyang niku diarani pepun pepundhen. Omahe diarani pun pundhen. Dadi niku omah menungso lho sane temen teme. Ada wong saniki niku ora ngerti dikira niku basa napa niku basa Jawa. Lah anak utuh niku terus do lunga. Lah ngoten niku setahun pisan teko gawakno oleh-oleh. Nek sik urip ya oleh-oleh dikeki sing urip, nek sedo dipun geleh teng petilasane sing sedo. Soale wong biyen niku mboten dikubur ing gobong. Lah tekane anak putu setahun pisan gawa oleh-oleh niku, niku naminipun sero serodo. Milone anak putu teko setahun pisan jenenge nyat Dadran soale tekane niku namine sero rada terus teko nek niku nonton petilasane Mbah Buyute kandhane Mbah Buyute kok ora mati se urip ming pindah saka jagat gedhe ning jagat cilik ning jagat gedhe lah sebab Mbah Buyute iku ora mati mula iso dijak omong merui kaki ganyang niki ganyang lah panganane digeleh teng mriku wong panjenengan ngoten lho nek Islam ya padha ulangane aja lali karo Mbah Buyutmu. Wong Islam niku ora entuk lali karo sing sepuh walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kemudian dikatakan dan se Allahu akbar Allah. Islam itu dong, jolali mbah buyuteng. Allah di najau mimpatihim yang pulu naruh kenal filana dari kalian Allah di nasehat. Oh jolali, orang Islam itu ralali itu gampang orang lalek no, wong wong mati ni di kongkon mu, kubur, tapi orang kuburan dia bisa diparani. Anak tak kuburan, dia pun jolali, tunggak no, sebab mbah buyutmu tu ramati, saya urek. Meng pindah seko alam dunia ning alam barzah. Dipun sebat napa? Dipun sebat la ta puluh lima juta lufi sabilillahi amwata bal ahya'un seunek. Mula nek mau niku merungi kaki danyang nini danyang, nek mriki ila ruhi ila hadrati. Lah wong Islam ya ngulangi gak ono panganan, bak biyutmu sing mati niku. Bak ono sing akeh golek ono sapi, golek ono apa. Nek aja digelek nek kuburane, panganan dhewe. Supaya dadi sedekah, sedekah. Mula gathuk
rada nyadran ketekan sodako dadi sodakoan. Nah ilat Jawa campur dadi dekah dekahan. Jadi itu maksudnya Jawa mau dari rada nyadran dadi sodakoan dekahan. Lah begitu orang panganan ini mesti kiai ini mesti duwane Allahumma barik lah. Nah, nah anggur orang panganan teko Allahumma barik. Nah, panganan teko mana Allahumma barik. Lana pulau anggur panganan teko wong Jawa ngarani bari bari anjo ali borak bari borak ba bari lana dunia itu tidak jauh. Ayo ya Jawa, wah Islam itu tenanan nih cekal wong Jawa. Lepas zaman semua tapi beri ini pun ya. Semenanjung Korea Selatan itu enten danyang. Sing bubak setunggaling provinsi namine pun provinsi Kim Hai. Teng Korea Selatan, niku namine Surawareng. Lho, apa sampean bayangno wong Surawareng kok Korea Selatan niku ora mungkin. Surawareng niku wong Jawa. Sing lenge nggih Surawareng, dadi kubur, enten kuburane ngoten niku. Dadi danyange provinsi Kim Hai Korea Selatan niku wong Jawa namine Surawareng. Zaman semonten Islam dugiri wae ten universitas ingkang ageng sak donya, Universitas Hindu Buddha naminipun Nalanda. Duwe kitab Negara Kertagama belajar politik, duwe kitab Sutasoma belajar bermasyarakat, wis duwe bangsa niki. Bangsa niki pun lengkap pun nakloke Mongolia. Negara penghancur Eropa, negara penghancur Arab, negara penghancur Cina, hancur berhadapan kali bangsa Nusantara ingkang nami singa hari coba. Kula saat ini kok kadang nek mboten dielingaken. Rumangsane bangsa niki elek terus. Mboten enten api-apike. Duwe apa wae rumangsane elek. Duwe urip bareng nek ana wong mati kumpul tekan pitung dino elek. Muslim. Duwe gendera merah putih kafir. Koyone bangsa iki ra duwe apik blas. Duwe rambut ireng elek ya abang-abang. Akhire dadi LKMD, londo kok pengen dasi. Koyone niku ora ana apike wong sakniki iki delok bangsa. Duwe tumpeng usring. Duwe kerjasama sing apik antarané Islam karo agama liya, saling menjaga ning riyoyo kafir. Kulo kadang karo wong kaya ngene iki sampe akhir-akhir niku judeg kulo pikir. Wong iki iki biyen laine dipisuhi ora diadani mesti ngono. Lha ora apike wong iki kan. Islam niku lak wong kok nek lahir adanono. Nek kuping tengen adanono, kuping kiwa komatono. Ono wong iku ditutup ono elek ayo ditutup ben dadi apik. Entuk apa ayo disyukuri. Lha iki ono wong apa-apa salah. Duwe merah putih salah, duwe Pancasila salah. Duwe apa wae elek. Kira-kira iki biyen iki lair ora ditandang nanti kok mati yo. Dipisuhi kira-kira wong iki biyen laire. Utawa nek ono menungsa iki digawe saka lemah. Nah lemah iku cek yo ono lemah sing apik. Lah nek sing apik-apik ketok niku lemah apik biyen lemah pemajekan. Nek ono wong apa-apa salah iki mesti lair teko tanah sengketa iki. Sampai kula iki ya Allah. Bangsa iki duwe apa kok dielek-elek? Ora ono apike. Duwe negara tauhid. Hormat gedhe kafir. Ya Allah, ana mlebu gereja kafir. Iya nunggu nganyar, jadi saat ini gak dewe ini duwe wak model anyar sing apa-apa salah. Gak apa-apa salah. Lupa kalau bangsa ini menyimpan kekuatan yang sangat baik. Menyimpan sesuatu sing bangsa liya ora ono sing iso. Buktine nopo? Arab satu bangsa bisa pecah menjadi puluhan negara. Eropa satu bangsa bisa pecah menjadi puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia.
ora ono sing iso ngono, ora ono sing iso. Kok iso rukun kaya ngene. Sampai perkara-perkara sing remeh temeh kowe rukun ora wong Indonesia ora iso. Sampai jenenge Yamaha iso rukun karo Honda, nek ora wong Indonesia ora iso. Hondamu apa Kang? Mio. Mungkin kapan Mio itu Honda? Mio itu Yamaha lah. Nek ora wong Indonesia ora iso. Terono yo ora ono pabrike komplain ngono. Mulai hari ini Kapihun Yamaha tidak mau disebut Honda. Ora apa-apa ning kene iki. Anger minuman botol ini mesti celukane Aqua. Anger mie instan ini celukane Sari. Sari ini. Anger pompa air ini celukane Sanyo. Nek ora wong Indonesia ora iso ngono. Soake ngapi semua bisa bersatu agar pembalut itu lu aneh softtek. Ya Allah, mulai yang cukup menaiki ayah bersatu karo kebo karo apa. Liku wong corae wong Indo ini sejen bersatu berbeda-beda tetapi tetap sah satu. Nek ana Mio diceluk Honda, mulai aja kaget. Nek ana kebo celuk kiai, ana menungso ya diceluk kiai. Angger lu mau ngibadah ya jenenge sembah. Sembahyang arep nang gereja ya sembahyang, arep nang masjid ya sembah. Sembahyang kenapa? Bangsa ini sudah melewati hal-hal yang bersifat remeh-temeh, wis lewat. Wis iso dilewati sebab bangsa niki niki wis bangsa sing wis mapan, wis rampung urusan kaya ngoten niku. Teng Al-Qur'an tembe diulang langkung dirukum waliyatin mriki pun rampung gelut antar agama. Jadi begitu Islam teko gowo langkung dirukum waliyatin bangsa niki wis rampung, alah wis tawur wis rampung, wis beres. Sebab bangsa ini pernah bertarung antar agama antara Hindu kali Buddha lu perang tetekan tahun 800 antara bangsa Sanjaya kali bangsa Shailendra. Bangsa Sanjaya rojo ni jenengane Panukuh utawa Gunadarma, ingkang bangsa Shailendra rojo ni jenengane Garung utawa Smaratungga. Lah Garung utawa Smaratungga niki ganase ora apa. Wah gerpetuk uang kok beda karo Buddha pateni. Berarti sampai wong Hindu mentek di pateni karo jenenge ini Garung utawa Smaratungga ini. Sampai rojo Hindu ingkang nami Panukuh minggat dateng India belajar ilmu arsitektur wangsul dikenal kati jeneng Resi Gunadarma. Buar menang perang terus perang menang. Le Gunadarma bingung arep gawe candi sak negara goblok kabeh. Akhirnya matur arsitek kepanggil arsitek Hindu ingkang nami Panukuh utawa Gunadarma. Akhirnya Gunadarma dikengken bangun candi. Lah wong Hindu kok bangun candi Buddha. Mula enten candi Hindu modele Buddha, naminipun Sambara Budura ingkang disebut Bara Budur. Rampung bangun candi, lan dilarah kersane ngalah. Anake Smaratungga raja Buddha sing anti Hindu niku wau, namine Pramodawardhani jatuh cinta karo sing Hindu dari bapakne lah poko aku. Aku hati Hindu tekan kucir le anakku jatuh cinta karo wong Hindu. Gek iki anak semata wayang. Nek ora dinikahke karo wong Hindu ngancam bunuh diri akhire ya wis gelem ra gelem ya ora apa-apa nak. Kowe tak nikahno karo Panukuh utawa Gunadarma mulu sampean yo wong Jawa. Nek ribut aja serius-serius, engko ndak anakmu jatuh cinta. Wingi sing 01 02 aja nemen-nemen. Engko lah anakmu jatuh cinta wong buktine saiki Pak Jokowi karo Pak Prabowo dadi si siji lho. Terus wingi sing padha ribut iku perkara apa? Saiki dadi siji rangkulan. Siap presiden. Morane piye lho? Kene iki lho mulo wong Jawa iku nek ribut nemen-nemen aja ribut, nang anakmu jatuh cinta orang usah datang. Aku nek jadi op godong ora bakal tak suwek. Jadi op banyu ora bakal tak cinduk ora usah ngono kuwi.
ngundang anakmu jatuh cinta. Ribut karo tangga ibaratnya wedhus kok dicolong anake tangga, ora usah digawa ning hukuman, engko nang putumu jatuh cinta. Kondo Pak Polisi, Pak, sing penting rukun pripun carane, polisi yo aja nemen-nemen kabeh perkara digawa nang hukum. Aku lho pesen ojo-ojo titik-titik umum ojo wis to ojo engko nek sampean nyekel wong pikir dalan ora duwe SIM ojo ditilang sampun nggih ojo dadak terus ditilang ora usah wis piro Pak ngono wis iku carane lho insah iku sing apik wis kula setuju sing niku wis ora dadak menit-menit iki. Guys, sami mana tu? Wong Indonesia ni kenapa? Karena wong Indonesia itu duwe watekmu, empul, rukun karo tangga. Unek duduk, kau nak kepolisian? Ojo, penjaringan balik ke mana sekarang? Kenal rukun, kenal nak anakmu jatuh cinta. Nungono, prinsip utama itu berhukum. Kulo rapat setuju nak polisi kok didedukum. Eh, us pendati polisi India mahu. Polisi Indonesia itu kulo niku seneng anggere ribut wis tau sing rukun-rukun kerukunan-kerukunan. Kenapa? Wong Indonesia niku sik penuh bendina kok nang terus anake jatuh cinta wis katon dihukum. Iku tekan kiamat ora bakal rukun. Kulo wis bener ya ono sampeyan bali Pak Kapolres ya kulo niku sing paling sing setuju cara Indonesia. Ha iso engko ora iso ngono. Ora sing rukun. Lalu termasuk sing cocok ngoten niku. Kula-kula niku termasuk sing cocok, apa-apa wis sing dirembo. Ana sing rabi ya amplope rasa dibuka oncen wong induk. Ya sesane kula wong rabi nek pejabat buka amplope. Iki korupsi apa ora? Lah wong Indonesia tetep ngono-ngono. Wis biasa ngono ae wong kene. Lha ana pilkades ya biasa 10.000-an. Wis biasa gak ono kata dadi ribut dadi polisi wis tenang wae. Ana pilkada 50.000-an wis biasa jer besu ki mawa be. Ya ning jenenge wis beda-beda. Nek diterima wong biasa wong pancen gantine nyambut gawe ya jenenge uang ben bensin. Nek diterima masjid jenenge sumbang. Coba mana terima kiai jenengi bisa roh pun ada lah cara Indonesia orang soto tak terus gula siapa tu yang nak orang orang jadi kau nampak ramu dengan oh iya hei aku nak roh lagi kalau sampaikan terbuka pelan pelan kita wong Indo ni sangko nangan naik ketemu terus seru rukun lagi kaya ini guna dharma. Iku dicintai kali Pramuda Wardani. Akhirnya bapaknya judek duwe wong Hindu bongso disenengi anake. Ya akhirnya kepeksa dikawino nikahlah antara Pramuda Wardani kali Panukuh. Akhirnya Panukuh sing wong Hindu dadi raja di kerajaan Buddha jenenge pun ganti Rakai Pikatan. Akhirnya bangun Borobudur sing Hindu digaweki candi jenenge Pramba Rambanan diawasi kali Resi Kumbayoni arsitek ingkang bangun namun pun Lokapala. Wis rukun. Wahir bareng rukun sinten bangsa ingkang nami Sailendra, bangsa-bangsa Sailendra duwe anak putu jenenganipun Balaputra Dewa pindah Palembang bangun Sriwijaya dadi gedhe wong wis ribut agama. Bangsa Isana ingkang dipun pimpin Sindok pindah Nganjuk. Dengge bangsa Isana ingkang dipun pimpin Sindok pindah Nganjuk saking Nganjuk ngedekaken Doho kali Kadiri. Akhirnya Doho Kadiri lebur dados Singosari. Dadi pembangun awal kerajaan besar di kawasan timur niku Sindok niku wong Nganjuk. Nganjuk itu bawa cili-cili ya pesek-pesek pundang gondang kunturan Sindok mula nek kadung apik ya apik ya ora jamak nek kadung dua blek ya jamak ya ora jamak. Dan dari situ lahir kerajaan besar namanya Singo. Dari mula wong Singosari dadi gede wong wis ora ribut agama pindah dadi Mojopahit gak ribut agama dipersatukan dalam bahasa besar namanya Bhinneka Tunggal
Kita saling jaga sing Hindu kali Buddha. Dadi nek dina iki nek ana dina Natal kok sing Joko Panser, aja kaget karena itu adalah warisan asli bangsa Indo. Ya koyo ngene iki kadang kok ora dipikir iku barang anyar. Ya ora. Sing ning Bali sing Joko masjid pecah, pecalang sing Joko masjid ning gone New Zealand, ya wong Kristen, ya gentenan wis biasa. Sami kali saat ini, kami biasa mawon. Kiai pengajian setiap gimmick ya wong Jepang agama ini Shinto. Ini biasa kok orang cerewet ngopo. Lengke, angger kiai ngombe setiap ke ya aku wae orang ngombe selaku aku mau. Lamu no kiai di pabrik air mineral botolnya sih gawe ya Cino. Biasa ngomong angel. Kiai-kiai pengen lungo haji setiap ke pesawat wong Yahudi. Yahudi mati kape kiai lu mau kaji ngelangi ya wis biasa urip wis lho yang ngono iki berdata ribut kiai ngaji sing nyiapno jeruk wong Thailand anggure Thailand lho kiai pengajian sing nyiapke print out iku dulu iku ya wong Londo lho kiai pengen mangan tekan sing nyiapke arit wong Jepang wong arit iku digawe saka pir motor. Polisi ini ra konangan polisi nek ra ditulisi polisi. Nah sing nulisi polisi iki ku mesin bordir mereke Butterfly gawean Cina. Wis urip iki koyo ngono kok jebul tak pediki blok. Kiai kok lu ngalok kok bengi ngantuk goleki wong Cina teng Kediri sing duwe pabrik rokok gudang ta. Nah, biasa anggar anake kok pengen arang-arang tuku kondom sing gaweke wong Korea. Wong Korea ya wadah. Lha urepe kok ya ngono iki ora tak pedhi-pedhi iki to. Ana bojo kok wayu ngono sak iki. Soale ambune wangi ra ini resik. Pedake sing gawe sapa? Wong Prancis. Dudu wedak nganjuk. Nek wedak nganjuk ora ana wong doyan kok beras diceplok lho neka. Apa lho urepe kok ya ngono niku. Sak niki niku sing paling murni niku mek arek sitok. Uang uripe paling resik, paling murni neng dunia itu karek sitok. Nopo, neng ono udan neng mangapo. Paling resik, ojo kaku ciduk, ciduk gawean Cina. Nopo kok saiki opo didah, opo didih belum lukur. Ngerti-ngerti terus, bang haram lho, aku ora mikir dene. Bang kok iso haram lho, dosa aku ora nontek. Lha wong saiki iku nganggo duit, duit iki sing ngetokno iku bang. Dudu produksi KUD. Terus meruang sampe duwe iki produksi pabrik botol. Iki mboten duwe iku bang. Lho nggih lu mau haji nganggo bang 40 juta sik dilebokno bang kayak pilot ya ora gelem gowo. Lho wong maca Quran ya nganggo bang percetakan Quran sak durunge dituku karo negara utang bang dhisik. Lho mula aja kok terus bang haram ngene dosa ora entek-entek. Nek sampean ora seneng bunga bank ya ora apa-apa bungane wae mok. Kekke karo wong sing duwe bank sik seneng malahan. Aman sing umat ora apa-apa. Wis padha karo wong wedo lah. Nek lambene cerewet ya aja dipekat wong sing cerewet mek lambene tok. Lho, ngono no, lambene ya aja dinggo. Pipine kan ora apa-apa. Lho, ngono ya anjir. Nggih, bokonge ya iso dinggo, lho ora apa-apa. Lho ngene lho wong. Mula aja pedhi tak pedhi. Kita niki kadang lali kok kan wis rumangsa apik pedhi. Rumangsa apik. Aja donya niki wang sinawang dum-duman sebab kita niki umate Kanjeng Nabi umate Nabi ku umat terakhir, umat hilir. Cara kalibratas iku nek isih ning Blitar kono resik, tekan nganjuk campur batang kucing campur apa. Wis umat iki ya wis ngono iku. Sokabat ini ya isi resik wong naik kono bareng karo Kanjeng Nabi dijubahi ya isi iso wong panjeni umat wong kono podo arape dijubahi ya iso tapi nek wis umatin Nabi Muhammad sing wis tekan nganjuk dijubahi ya ora iso mulo aja mesti dijubahan mawon lu mau tandur kok jubahan ya bubar sampean lu mau derep kok jubahan ya bubar mulo para ulama biyen jubah ini kita ketok jubah ini syar'i, klambi syar'i jubah ini. La
seprungkung baju syar'i niku diketok, ketokane namine syar'un. Lah syar'un wong Jawa nate huruf ain duwene monggo menongo. Kula syar'un dadi syar'un iki lho, Kang. Saruan dadi saru, karungan lho iki ya klambi syar'i nek versi Jawa lho kadang ra pate dong saiki. Kan monggo menongo, robil ngang. Kami saruan saru ngandel iki lho mulo sarung niku baenas aurate wong lanang niku pas ditutup nganti sarung kok dilinting antarané surah karo rubah pudel kali deng dengkul lah lintingane niku dadi cantolan tak takbir mulo kiai Jawa Allahu Akbar langsung nyang ngantol lah sing rasane sarung Allahu Akbar sakmene wong kuwatir mloro ngono tok yo. Betapa hebatnya ulama dulu sebab nopo penopong so sing wis maju diulangi wala ya kutu ala to ambil miskin aja ngedang-dangi panganane wong miskin kene wis lampung wis duwe mangan ora mangan kumpul wae anggere kumpul mesti dikei mangan mulo ana wong kumpul kok ora dikei mangan ora Jawa niku dikei mangan rek kotakan niku kumpul ini punya Jokota loh, nanti pasang Jawa ada orang lahir ngumpul, mangan ada orang kawin ngumpul, mangan ada orang mati ngumpul ya mangan, mulai ini tahlilan ya kudu ada panganan panganan, ini rasa ribut itu karam jari sopa, wadih wong Jawa mangan orang mangan kumpul, mulai ini ngumpul kudu ada mangan Jawa enak Jawa Islam ora per Jawa niku diulang akhlak wis rapati-rapati yo. Sebab napa wong Jawa niku omong sak omong duwe akhlak. Nggih, omong sak omong ana akhlake. Bapak teng pundi? Bapak tilem. Piye Kang? Nggih. Ora ana nggih, ora ana nggih. Tapi yo. Lho, wong Arab wong apa? Nam. Nam, yo nam kabeh wong Jawa yo ora yo. Nggih. Bapak Randile, Bapak Nindro. Anu ing sinuwun teng pundi? Sinuwun Nindro. Bapak Jare. Nah, Pak Guru nanti nak. Pak Guru ilep. Nah, anu Mbak Yumu ning ndi? Bayu kula bubuk, Pak. Nah. Bojomu ning ndi? Bojo kula bubuk, Yai. Lah kancamu ning ndi? Turu, Pak. Oh, iya. Ngono ngisori si akeh Jawa. Nek cumpet, cumpet mau nang ndi? Micek nang ngono ya. Ora ono basa kaya ngono, gak basa Jawa iku ora ono lengkap kok. Arep kelas sare, kelas nedro, kelas turu apa kelas micek apa kelas batang apa kelas apa cek dekok ya. Ono sing kelase kapundhut. Marak sowan dateng ngarsanipun Allah. Sedo intikpol ila rahmatillah ninggal ana standar mati ana ngisore ya tesih kadang bongko ngono ya mediar Jawa Jawa ni lengkap dadi ora sampe petuk basa paling komplit iki basa Jawa ora ono yang Arab ku naum wong Inggris sleep wong Jawa ya mau akeh niku Arab itu ngarani segoy, rus ngarani Inggris, ngarani rice orang Jawa ya, orang kok langsung sego ini cilik, ini sawah jenenge pine ini wis gede pari ini dipanen gabah pite damen digiling beras sisane gedak ini gelak belas ini kok cuwil-cuwil menir didang sego gondol cecek siji, upo untuk godong, lontong buntel janur, kupat lonjong pipe, lepet diublek ublek, bubur silite gosok, inte ora kepangan garing, kan arak, lu coba lekan tiba, sakopo lu tiba arak, pun Jawa ya telok tiba nih ini mengarep lah, ini lu mantok nyosok nyusap, jungkel, jelunguk, kecemplung mengguri geblak, ngiwong, gelimpang, bek lagi tipu lengkap Jawa
ngaji Quran itu nengaki boso Jawa selamat, nengaki bahasa Indonesia kan rada medeni, apa meneh polisi. Polisi tentara ini ngaji bahasa Indonesia potensi musyrik gede. Lagi lo takut kok polisi ni. Jenengan nih ketika ini saksi ni lo. Saksi. Saksi itu orang yang melihat, yang mendengar, mengetahui kejadian. Pemirang jenengan orang yang melihat, orang yang mendengar, orang yang mengetahui kejadian itu saksi. Nah jenengan nih syahadat bahasa Indonesia ini lo. Saya bersaksi. Lu sampe tau roh Gusti Allah. Ini galau ini, galau ora tau roh Gusti Allah. Saya bersaksi. Napa tentara saya bersaksi. Ini jelas goro wis ora tau roh Gusti Allah sampean. Apa meneh kok menyaksikan secara langsung wis goro iki saksi goro. Musyrik iki. Lah iki pancen iki ngono ya iki kan basa Jawa. Asyhadu anak seni sapa iqtiqadum bil qalb. Allah ilaha yang tahu rana pengiran kang wajib disembah kanthi temen kelawan hati ku maujud illallah angin bukti Allah beres jadi kalau nyaman ini syahadat hati-hati di polisi soalnya saksi itu wong sing ero saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah sampe tahu roh mesti goro lho hati-hati bahasa Jawa beres mula sampe itu jadi ninggal Jawa bahasa Jawa itu bahasa kumpulin. Saat ini kata tiang ini boleh patik nganggel, boleh patik percaya bangsa kita bangsa luar biasa. Kita orang Eropa dua kisah cinta Romeo Juliet, kini yang dua ada lu. Kalau di orang Rosso jenengane nopo Samson, kini dua bantu bondo Rosso. Kalau dua ibu tiri yang kejam Cinderella, kini yang di bawang putih bawang me. Merah kok kok beda nih kalau duwe kura-kura ninja kene ya duwe kantil nyolong di lengkap kalau duwe kungfu panda kene duwe lutung kasarung lengkap apa kita ada punya lengkap duwe kape bahkan demit paling akeh demitnya dewe udah saya protes sama lo gak demit Cina itu namanya vampir demit Inggris itu Casper. Demit Amerika niku Dracula. Demit Afrika kudu. Demit kene sampean hitung. Ayo hitung akeh dhewe mulai genderuwo, wewe, wewe gombel, kolor ijo, gundul pringis, panas mati, jerangkong tuyul ana-ana ta. Ayo, alah akeh sembo. Angel, lucu. Kuncori komplit. Panganan wong sak donya niku lho delok panganan Jawa rumet. Wong Arab niku paling ya roti, kurma, daging, mulo mangane diiji telu. Wong Eropa niku paling banter daging terus kei bawang. Bawang kuwi kei India namanya bawang Bombay. Nek diiris-iris mut neraca motone niku, mulo tangisan nek neraca-neraca niku tangisan Bombay. Ini wong Cina paling mie diodot dadi dawa, mulo mangane nganggo sumpit cek ora cepet entek. Tukore dicampur ya cepet. Mungkin di panganan ya lah mulai sego, jagung, telo, telo kaspo, gembili, kuwi, nopo, suwak, ilus, ono iruk, ono iruk, ono ganyong, ono gadung. Bahkan lo tidur wong dunia delok wong Jawa mangan gadung ini heran. Wong sak dunia rawuh sing iso masak gadung, kok iso wong Jawa iso mangan gadung ini critane piye. Teknologi ini kok ngerti diketok-ketok neng nyabu terus akhirnya dipum, dipe meneh lagi didang, dipe meneh sampai racun hilang itu lho dunia kok bisa biar ini mendem piro bisa nih saking pengalaman mendem ini jadi manusia aja meneh kok manusia makan gadung gendruwo makan gadung itu lho mendem ceritanya pun Pak Abdul Kalim Prirboyo ngerowot saya ke 6 tahun makan umi. Lha ngono kok iso kuwine iki suwi-suwi anggar dimaem niku ilang. Ternyata dedeke niku ono tangan diwujud iki kok kuwi. Ternyata iki kondol gendruwo. Pak Manap jekel gendruwo nek disaleni gadung. Akhire gadunge dipangan gendruwo jam 12 bengi pondok lir boyo ambruk. Gara-gara kena angin gede ternyata gendruwo ne medem. Pak Abdul
Jadi kalau bapak anak ini cekal ke teruwone, om Benny lo mau jarak, akhirnya waras. Bareng waras ya wis tak kei tugas nimbo om santri berderuwo, tugasmu nyenggot, nimbo ngaku pring dowo. Kulo lir boyo itu biar nana lir teriak teriuk teriak teriuk teriak teriuk berderuwo nyenggot. Sani berderuwo ini pensiun. Enggak ya wong lir boyo wis duwe sanyo. Manggon ning wit sawo ngarepe masjid lawas ning kok. Kulo sawo niku ora ono sing padhe ngethok soalé ku langgare gendrungu. Lha niku kulo ketone ya Allah. Lha sekane iki saking hal sing umum, alat musik mawon. Tiang Arab alat musik ini ku terbang saking kayu kali kulit, gawe ini gampang. Tiang Eropa alat musik ini gitar terbuat saking kayu kali tali. Tapi wong Jawa alat musik ini ku gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Begini kadang ira kroso, lho kok iso logam itu musyrikno. Akhirnya kita kehilangan ilmu metalurgi, kita kehilangan pertambangan. Tiang Jerman itu ahli logam keras dunia, ahli baja. Niku mikir keris itu akalnya bundet. Jerman sanggup ndamel panas untuk melebur logam sampai di suhu 6.000 sampai 7.000. Di atas 6.000 7.000 reaktor nuklirnya enggak kuat melebur panas. Lha wong Jawa iki duwe keris. Keris niku peksine sing saking logam bintang meleleh di suhu 15.000. Lah biyen iki geni apa? Wong Jawa iso melebur 15.000 derajat logam bintang geni apa? Kulo ditakoni ya ora iso jawab. Akhirnya tak jawab sak kecekele mawon. Ya ku biye, empune niku duwe ngene-ngonan jin. Ajine niku dikon layu nang neraka bawa kerik bawa logam. Celup nang kono dituduhi ning kene. Kok layu ora celup maneh. Ya ngarang ngeten iki ya ora kaya tenanan ngono ora iso jawab kula. Lho, kita ini penuh keunikan yang bangsa lain. Tapi bangsane dhewe mulai dari sini dia bikin tidak cinta kepada bangsa mulai kodidik. Lha untuk isi orang-orang ulama-ulama sing ngelingi bahwa bangsa ini dibangun secara betul untuk apa? Untuk menjadi naungan kita bersama di mana kaum muslimin dan yang lain bisa hidup secara bersama sama sing ngawuri raja hamba dilebur dados musyarakah dados napa masyarakat sing kawula Gusti dadekke siji dados raiyah utawa rakyat mulo nek wis rakyat aja dikafirno nek kafir niku saling menyerang nek urip bareng jenenge zimmi tapi kalau hidup saling bertanggung jawab jenenge raiyah utawa rakyat mulo kiai-kiai sepura ono ngafirno wong Indonesia sebab wong Indonesia niku wis raiyah utawa rakyat tapi sing anyaran teko sing ora patek paham iku kafir mlebu gereja kafir lha nek mlebu gereja kafir cleaning service lah kafir kabeh. Doa yang ada di ya Allah. Kita butuh pemahaman utuh niku kita di ya Allah. Ini bangsa ini hebat. Lah kenapa ulama-ulama dulu kok mampu membuat bangsa ini bersatu dengan cara-cara Islam? Soalnya sing teko mriki niku duwe pengalaman kehilangan tanah air. Mbah Buyute biyen teng Arab niku kehilangan tanah air. Sayyidina Husain putune Nabi, anak putune kehilangan tanah air karena diusir kali Yazid bin Muawiyah sampai Sayyidina Husain dipateni teng Karbala. Akhirnya kocar-kacir putune Nabi mboten duwe anak, mboten duwe tanah air, terusir dari tanah airnya. Lah peristiwa terbunuhnya putune Nabi itu tanggal 10 Asyura. Lah 10 Asyura kali wong Jawa diarani ulan Suro sebab ini Asyura kedawan. Wong Jawa juga buntutin no ulan Suro. Zainal Abidin ya Bidin ngomong. Zainal Arifin Ipin, Zainuddin Udin, Muhammad Mat ngomong nawang. Wong Jawa mula-mula tahu ketekan tamu saking nganjur tak takoni jenengmu sapa Matali yai Matali mati iki Muhammad aja mat ngono tok oh dadi kula niki Muhammad Ali ya Matali lha iki sapa Mat Karim ya padha
yang oh gak ngertos ya ini Muhammad iku umat asal mundi kula ke nganjuk ya ini lah nganjuk mundi ya sebaron mereka ini disini berarti Patihan Rowo, oh Patihan Rowo, lah omahku ngerti nih ku yai bingki ke Muhammad Rosah yai dan ini Madrosah ya Madrosah menua ya orang kata-kata Muhammad Rosah soalnya kan lebih ada mat lalu akhirnya peristiwa terbunuh putri Nabi tanggal 10 Asyura wong Jawa nyebuti Suro mula sebab niki ulan Suro wong Jawa niku mengakui bulan duka mula wong Jawa niku ora man mantu lho iku lho saking hebate wong Jawa ora mantu wong Jawa sebab Suro niku bulan duka putune Kanjeng Nabi ora ngawekno anak ora sunatan gawe bubur merah putih bubur merah tanda darah yang tumpah bubur putih tanda tulang yang pecah lho terus santunan anak ya yatim mriki nek wong ora ngerti lho lha dikira wah mirono kidul mantu gundulmu kuwi ya ora tak dunungno ngeten iki tiang Jogja nek setunggal Asyura sebab bulan duka muteri beteng bisu iki bulan duka aja kokean lambe tiang Solo ketemu kebo Kiai Slamet nek ngising taeke diusap-usapno awak iki bulan duka aja kokean dan dandan tapi akhirnya menyene londo iku pinter dipun fitnah sepuluh Syura ulana Syura orang mantu soale nyiroro kidul man mantu lho ngono ku wong Jawa akeh sing ngandel wong pancene goblok ampe saiki ra ngerti sing fitnah niku naminipun Ngabdullah Ngabdullah niku santri saking Bakaran Pati uripe kere ora kuat melarat melu londo bareng melu londo agamane ya salin nulis serat kale sing setunggal serat Sabdo Palon Noyo Genggong sing setunggal male serat Dharma Gandul Katulu Katulucu yeah. Sing Sabdo Palon Noyo Genggong jelasaken sing nyerang Majapahit niku dem Demak tadi Raden Patahyu anak kurang ajar nyerang bapane dhewe padahal sing nyerang Demak niku nggih kira Majapahit niku Girindrawardhana raja Kediri raja Kediri putunipun Jaya Katuang Jaya Katuang niku putu buyute Kertajaya raja Kediri raja Kediri raja Kediri Kertajaya niku dipateni kali Kenarok tahun 1212 teng perang Ganter pateni lah Kenarok niku duwe anak putu jenengane Kertanegara dibales pati putune Kertajaya naminipun Jaya Katuang Jaya Katuang dipateni karo mantune Kertanegara ingkang nami Wijaya lah Wijaya duwe anak turun tekan Brawijaya 5 dipun bales pati kali putune Jaya Katuang naminipun Girindrawardhana raja Kediri lah Brawijaya 5 duwe anak naminipun Raden Fatah mulo Raden Fatah nguber Girindrawardhana sing teng Majapahit bales pati nih bapak nih akan tetapi kalian Sabdo Palon Noyo Genggong dipun balik sing nyerang Majapahit Raden Patah leres Raden Patah niku nyerang Majapahit tapi sing diserang niku sing musuhi bapak nih jenenge Girindrawardhana mulo ono serat Sabdo Palon Noyo Genggong.